Bien. So. Penyanyiku semangat. Tes. Jenengan ngerti Mas? Ora bar mangan, Pak. Di balik layar. Di balik layar ngerti. Bosok didokoi layar iki malah bebayani, Pak. Donjupui jeruk diunceki lho, Pak. Siji lah wis nambah ngono siji. Sing mendeke wae aku sing gadah griya kok nyenengan iki. Ampun dituruti, Pak. Niki mengke iso-iso jenengan apa-apane jaluki lho, Pak. Enak lho, Mas. Ra ketok, Enak lho. Enak gratis kok ya. Lah, sampeyan anu nek disambelke lotes enak sih. Walah, ngarani meneh. Nggih, tes pundi Kang Mas? Iki niki diaturke sing gaweke napa sing alus, Pak? Dangdut. Ngersake napa Mas? Egois. Selerane bapak-bapak kene iki jan. Egois nek teriakan tekan anu sila giri kene iki wiro ya, Mas. Wah, ya iki. Saat lo cari ini. Lagi, nanti nuwun. Monggo, pun ajeng. Egois buat semuanya. Sekar Maya. Harusnya tak begini. Di antara kau dan aku, sama-sama bertahan hanya karena satu ego sendiri. Di balik sikap dan hati.
Oke, terima kasih.